Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi wasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para sesepuh saha para pini sebagang satu kinurmatan. Wonten ngarsanipun para pepunden, para lenggah kakung saha putri angkeng dahat kala bekteni. Wonten ngarsanipun para pamirsa sutresna kakung mewah putri ingkang satuhu kinabekten. Saderengipun kawula matur minangkani talangan ngatur saking warga Pagelaran sandiwara barungan Wahyu Kresna Budaya Saputra langkung rumiyin monggo kita tansah ngajak sesarengan ngunjukaken ras puji syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillah kranten ngantos ing wekdal siang menika kawula saha panjenengan sami tansah pikantuk keberkahan dening Gusti Maha Agung arupi kawilujengan keselamatan saged rawuh makam palsa manunggal wonten ing menika majelis kanthi wilujeng kanthi selamet boten wonten alangan rebeta punapa-punapa boten kesupen. Sholawat wa salam mugi kunjuk dumateng beliau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satunggiling nabi ingkang tansah kawula lan panjenengan tenggo menggah syafaatipun utawi pitulunganipun langkung-langkung wiwit donya ngantos dumuginipun akhirat. Mugi-mugi atas sholawat ingkang sering kita waos benjing wonten ing yaumil kiamah kalau saha panjenengan sami tansah dipun ageni dados umatipun atas rahmat jaritanipun saged sareng-sareng dipun lebetaken wonten ing kasuwarganipun amin Allahumma amin. Dumateng para pepunden, para lenggah, para bapak saha para ibu ingkang kula hormati ing mriki kawula nempil kamardikan panjenengan sami awit amun didhawuh saking warga Pagelaran Wahyu Kresna Budaya Saputra ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Dimas Rifai ingkang mijil saking Dusun Gribik Kecamatan Gebog Kabupaten Kudus ing sedya tinimbalan wonten dalemipun Bapak Muhammad Khosin sak keluarga sepindah caos panglipur dumateng panjenengan sami ingkang angka kalih badhe ngawontenaken lumampahing adicara ritual utawi ruwatan. Mugi-mugi kanthi pangestu panjenengan sami adicara ritual ruwatan ing wekdal sak mangke sedaya tansah manggih keberkahan, manggih kewilujengan, manggih keselamatan. Selamat ingkang dipun ruwat kekalihipun. Selamat sedaya anggota sandiwara barengan Wahyu Kresna Budaya Saputra sehingga ing sak mangkenipun saged mujudaken sedaya dados keluarga ingkang ayem-ayem tentrem sakinah mawaddah saha warahmah amin Allahumma amin. Ing mriki sawetawis anggen kula nyerantos garwa kula supados enggal-enggal prapta wonten menika papan saha panggenan. Coba ndak entenane sawetara muga-muga garwaku enggal-enggal prapta saperlu ngrembug anggone padha mangun bebrayan agung. Sepote monggo Mas, yo manggaken. Kene tak aturi iki mau ana wigati kang pun Kakang bakal ndak blagakake marang Siati nanging sadurungipun Kakang Malaka atine ditata luwih dhisik. Ket biyen lho ya wis tak tata lho Pakne lho sampean kok kurang nrimake wong di bojo kaya ngene iki lho. Mengko gek-gek jenengan nek tak jarembukan babagan anggone awake dhewe omah-omah kaget. Kok kaget? Iki ana wigati sing bakal mirunggan bakal tak blagakake marang Siati. Sumangga sampean mang blokoke mawon. Aku ndak takon marang sliramu. Mriki jenengan sing tengen. Iya aku sing panas. Nah. Mbak Neh, coba to. Wis pirang taun anggonku omah-omah lawan sliramu nganti wektu awan iki. Ya udakara ana 20 taun lawase mbok menawa wae lho ketoke. 20 taun. Mongko 20 taun kuwi nek ditung windu 2 windu setengah. Lah ana ing papan kono ndadekno rohanira, Mbak Neh. Pun Kakang tansah ngarep-arep ngantu-antu besok kapan anggonku omah-omah kelawan Siadi enggal-enggal diwenehi putra utawa momongan sing tembe mburine bisa kanggo kamulyane awake dhewe anggone padha bebrayan.
Ngene Pak nih. Kepriye? Ya ora kurang. Lehku ndedonga karo sing kuwasa. Kaya ngono. Nanging iki ya urung diwenehi karo sing kuwasa. Mbok menawa wae esuk lan sore iso diparing karo sing kuwasa, Pak nih. Ing papan kene ana rasa kemeren jroning atiku. Lah kok kemeren-peren? Yen to Adi nyawang sak barakane awake dhewe omah-omah kae lagi pendak pisan pendak tindu. Dhewekne duweni momongan duwe putra. Yen pun kakang kawang Adi nganti 20 tahun kok durung ana titikan. Sok kapan pun kakang bisa ngemban kembang cempaka mulya kae iki tenanan. Lho temenan lho kok sampean kok ya nyek kula napa ora kok ngenyek iki pun kakang iki wis kaya mengkene lho. Sampean ki ya kudune ya mikir dadi wong lanang. Wong ket biyen mula ki lho sing kudune mikir ke sampean ora aku. Wong cara sawah kae wong wedok kae ya wis subur, wis makmur. Kok apa disambake karo tangga teparo apa piye? Iki kok ya sampean pun lanang sekecap wong wedok kok 10 kecap. Pun kakang ndak takon. Lah iki mau pun kakang ngruntik atiku meri. Ning aku ya ora bakal tega marang Si Adi jalaran Si Adi ora kurang-kurang lei meminta laler nyuwun marang Gusti Karya Jagat. Besok kapan awake dhewe ketiban momongan kanggo nglintir kawibawane awake dhewe anggone padha bebrayan. Aku tak arep padu wae. Boyo iki mau ya ketek ana mesrane saka sithik ngono lho. Iki mangga ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak so Ibu. Ing mriki mboten kok teges kula tambuh kalian jengandika sak keluarga mboten. Jalaran nembe pindah menika kula mangertos jengandika sak kalih keluarga menika. Ngoten nggih. Ing mriki kepareng kula badhe nderek nepangaken jengandika kalih keluarga menika ingkang mijil saking laladan pundi lajeng dipun paringi asma sinten Bapak so Ibu kekalihipun. Ingkang angkos pindah monggo Mas. Kula saking Talangatur Bapak Muhammad Qasim dala Ibu Eni Rulia Puji Astuti. Mekaten. Ingkang kaping sepindah inggih menika badhe silaturahmi kaki legeye. Kados mekaten. Ingkang kaping kalih badhe hanatepi adatipun tanah Pulau Jawa. Inggih menika badhe nitipaken putranipun ingkang kaparingan asma Tajus Syaraf Ahmad kalian Salma Habibatun Najma ingkang keparingan tenger inggih menika Kedono Kedini. Mekaten. Ingkang kaping sepindhahe melih kula Talangatur Bapak Yainal Arifin dala Ibu Erna Trilestari. Ingkang kaping sepindah inggih menika badhe silaturahmi ingkang kaping kalih badhe hanatepi adatipun tanah Pulau Jawa inggih menika badhe nitrepaken putranipun ingkang keparingan asma Ataya Rafani Az-Zahra ingkang keparing tenger bocah unting-unting utawi mboten kadah. Mekaten. Kadang sanak sedulur Cetha gamelan tur wijang anggen sing ngandika matur. Bocah katelune ing wektu dina iki wis dudu atmaja putrane Bapak Muhammad Hasin lan wis dudu atmaja putrane Bapak Yainal Arifin. Ning wis diparengke marang aku. Kene bocah bagus lan kowe bocah ayu tak aturi nyaket sampean dadi anakku. Nggih. Mriki. Ya. Kene Dik. Sampean jejer niki ora apa-apa nggih. Madhepe mriko mawon ke kamera. Lah. Wangsul dumateng jengandika, Bu jejer kali bapake. Mengke nek kaya wong pegatan wadoh ora umum nggih. Bapak Muhammad Hasin lan panjenenganipun Bapak Mas Yainal Arifin ing mriki gandeng putri jengandika kekalih saha putra atmaja jengandika
ingkang kawestanan nunting-unting sampun kula tampi mboten kok teges kula nundung dumateng sing ngandika sak kalih keluarga mboten mbok bilih tasih wonten pedamelan ing pepungkuran ingkang dereng dipun rampungaken monggo sugeng kondur pangestune jenengan ingkang kula suwun mugi-mugi rahayu itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sugeng kondur. Nggih, sampeyan ning kene sampeyan dadi anakku, ngoten nggih. Mbok nih, iki mau awake dhewe kaya ketimban kembang cempaka mulya sing sewakul gedene. Lah ya mula ta ora kurang lek ndonga ndilele alhamdulillah kok ya iki mau duwe anak kok terus telu. Lah ya to Pak. Nadyan to beda bapa biyung ning bocah iku telu-teluning atunggal dipasrahke marang pun kakang kawan Siadi. Saikine ngene. Mbok nih, mongko wong duwe anak sing duwe reget kae kudune dhewek nen tuwa-tuwangganing wong ing tanah Pulo Jawa. Lah ing papan kene pun kakang kelawan Siadi aja wedi kangel. Ayo padha nyelamur laku. Wiwit dina iki pun kakang bakal nyelamur laku ora nganggo jeneng Raden Pentolan Siadi aja nganggo jeneng Nyai Tembem. Nanging seksenana bumi langit sak isine wiwit dina iki pun kakang jejuluk Kaki Legaya lan Siadi tak wene tetenger Nini Legaya. Kaki Legaya dalan Nini Legaya Kang Mas. Wiwit dina iki Kaki Legaya yen pun kakang nimbali Siadi ora Nyai Tembem nanging Nini Legaya. Nini Legaya. Lah iki mau awake dhewe wis nyelamur laku, uga anakmu kudu mbok selamur laku lho ki. Yen to Siadi duwe kekarepan kang kaya mengkono pun kakang sarujuk banget ya. Pun kakang ora kabotan. Iki mau jumbuh lawan ature Bapak Muhammad Khosin lan Ibu Eni Rulia Pujiastuti masrahake putrane lanang lawan wadon sing kakung duwene jeneng Tajus Sarof Ahmad lan Salma Habibatun Najwa. Ing papan kene bocah sak keloron sing kakung bakal tak wene jeneng Joko Jelagul sing wadon tak wene tetenger Prawan Jelagul. Joko Jelagul Prawan Jelagul. Anakmu sing kedono kedini tak wene tetenger Joko Jelagul lan Prawan Jelagul. Kaki Legaya. Nadyan ki mau anakmu kaijenan, kudu ya mbok selamur laku ya ki. Cunduk lawan pasrai panjenenganipun Bapak Yainal Arifin anakmu wadon Ataya Rafane Azhara ing papan kene bakal tak singetake bakal tak wenehi tetenger Prawan Jelagul. Prawan Jelagul. Sakwise wis cetha gamblang tur wijan anakmu padha sesingitan ing papan kene pun kakang lawan Siadi duwe pagaryan kang abot banget. Yoga marang keselamatane anakmu sak keloron uga marang putrimu si unting-unting. Kaya ngono. Pun kakang duwe karep ngene. Karepe piye? Timen selamat awake dhewe uga anakmu sak keloron aku tak budal nang pategalan kae. Kae aku tak bedol-bedol pohong. Aku yo duwe kae brasana setaker tak dange ya ki. Aku titip anakmu katelune jagane reksanan keselamatan. Ning sing ati-ati ya ki. Kaya ngono, sing ati-ati tugu-tugu. Mengko nek ana wigati pun kakang ya. Pun kakang bakal ngawat-awati saka kadoan. Kaya ngono ya ki. Ya aja ado ya ki. Pun kakang ora negak. Ayo ngger.
kok ucul kok mau barne tangane ra mau cekel to le. Kowe kok yo medeni wong lho le. Sik to, iki mu tak sawang saka pepungkuran kok si Adi jeleh-jeleh. Sik to ki. Para nyawang anakmu ki mau lho tak kaya ngono, tanganmu tak goleki ra enek le. Lah ya kok ya jebule cilik ra ram lho. Mbok ngene lho ya. Iki mau ndak sawang saka pepungkuran kok si Adi tawang-tawang tangis jeleh-jeleh. Ki ana kedadian apa pun Kakang tak pengen mangerteni. Kaki legi aku tak bloko suta wae ya ki. Coba bloko. Kabeh kae mau kira ya kahanan padha ratu mata to ki. Mergo anakmu kae mati padha-padha barang serang kena cangkeme ambane sak lawang lho ki. Banjur si Adi bisa nyelametake anakmu sak loron. Sujukno kaya. Kae mau ora tak jak adang to ki nang pawon. Ora luput. Lah kae mau berasku sak takere diobok-obok terus dipecah lho ki. Iki mau si Adi nang pepungkuran sing kakung kok warai nyigari karo nyambut gawe, sing wadon kok warai masak. Lah ing papan kono ya masak karo ateng beda. Lah kadadak ora ana udan ora ana angin, ana satu kewan kang ngridu marang putramu. Leres kaki legi ya. Tujukno si Adi bisa nyelametake. Lah kae mau ya tak jak ngiyop nang kubu kamu kae lho ki, kok ya kubu kae kaya dibroke lho ki. Ngene, mbok ne. Pun Kakang eling. Sok sapa wae menungsa ing tanah Jawa yen to duwe momongan sing duwe reket utawa duwe sengkala pasti gedhe, wirodate gedhe sambikalane ing papan kene. Aku bakal paring pitungkas marang si Adi amrih slamete putramu sak keloron si kedono kelawan gedhe. Heeh, piye carane lho ki ben anakku ki slamet lho ki. Wujuding janur kuning marang si Adi. Coba tampanono. Kongmu sing nyoteng ibune kae mau. Kaki legi ya. Priye. Sawangen anakmu sak kloron lho ki. Mau ketoke ra ya ora kaya ngene iki bareng kalungan janur kuning kok bocah loro iki mau kok mencoronge banget lho ki. Sing siji kae mau ayu, sing siji bagus lho ki. Ora luput. Nene lagi ya. Piye kaki? Anakmu kinalungan janur kuning sing lanang tambah bagus, sing wadon tambah ayu. Kuwi pun Kakang ora kaget jalaran ngene. Piye? Sok sapa wae ponang jabang bayi sing duwe reket utawa sing nandang sengkala yen kok kalunge janur kuning bocah kuwi mesti bakal tambah baguse, tambah ayune yen bocah wadon. Kuwi pindaning Bathara Kama Jaya lan Bathara Kama Ratih kang ejawatah ana ing jagat raya. Oh, dadi kaya mau katiyasane janur kuning iki to ki. Kaya ngono. Kaki legi ye. Ana ing papan kene. Piye ki? Aku ora negakake marang putramu si Kedono kelawan Kedene ya si Prawan Jelagur lan Joko Jelagur lan kelawan Jelagur. Sadurunge aku budal makarya ana kutha raja kang gedhe, aku bakal nyipta sedulure papat 5 pancer. Si Kakang Kawah ade hari-hari timen trapto ing papan kene saperlu bisa njaga keselamatane anakmu sak kloron. Sedulur papat 5 pancer Kakang Kawah adi hari-hari sing jaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor lan kidul. Padha prapta ing papan kene, nggih. Bocah bagus. Ini lagi ya. Piye ki? Ing pangangkah pun Kakang nyipta lan nyidikara marang kadang itu anak melanang. Iki wis maujud badan kasar sing bisa ditingali saka netra. Yen kowe kepengin mangertane, iki sing jeneng Sopiah, amarah, aluamah lan kae si mutmain. Lah rupane kok ya elek kabeh lho ki. Najan Allah dikaya napa wong jeneng kadange tuwa, anakmu lanang katelune anakmu wadon sautuhe. Iki dheweke bisa sabiyantu njaga keselamatan. Kaya ngono ya ki. Aku tak bakal wawan sabda marang sedulur papat 5 pancer. Kaya ngono. Nggih sedulur papat 5 pancer. Ing papan kene aduh ndak awe cerak nganti ndak tekake jalaran iki bakal ana wigati. Kang ndak blakake marang kowe kabeh. Aku bakal titip wujuding putraku. Kedono kawan Kedene uga putriku si Unting-unting. Ya si Prawan Jelagur. Lah ing papan kene sakwutuhe ndak pasrahake marang kowe kabeh jaganan reksanan keselamatane. Mula kang saka kuwi soang-soangan andum gawe muga-muga njaga bisa lestari widodara ayu nganti besok prapteng belahan. Amin Allahumma amin.
Nene lagi ya. Piye Kaki? Gandeng kabeh wis sumadi aku tak njaluk pamit njaluk pangestu tak budal makarya ning kutha raja kang gedhe. Kaya ngono Kaki legi ya. Sowan-sowanan sing hati-hati, jaganen keselamatan. Mboten. Ayo Nduk. Sing hati-hati ya Ki. Selamat nggih. Iya. Ayo Dik. Omah mriko. Bareng Pak, bareng kabeh.
Rene yang ger, Rene ger. Rene nyedak Simbok. Lho bocah kok malah do tawang-tawang tangis kae jane ning apa lho Sophia Amara Alu Amah lan Mutmainah. Kene ger, kene lho kene kok sok gumun akit mau kok bodang-bodang. Aku lo mau tabraki terus. Mboke kok tabraki kene. Cepakno sirah-sirahmu ya kene lho kene cepakno sirahmu kene dicepakno kene lho kok adoh ram. Kene lho, iki mesti sing njero ki hoho apa nduk bengi kok sok wangel. Aduh. Wes ndekem. Sing ditok ndi sing sitok? Kene. Kene. Oh kaya apa wong leren ngombe kene. Kene nggih. Oh. Kok Sophia Amarah Alu Amah lan Mutmainah nggih. Kula Kanjeng Ibu. Ger. Kowe mau tak kon jaga putraku tetelune. Lho kok malah kowe do tawang-tawang tangis ki sejatine kene ngopo to, Nger? Kepareng matur Kanjeng Ibu. Piye sekawit anggen kula njagi kadang kula. Heeh. Tetega-teganipun kadadak. Mboten wonten udan, mboten wonten angin, wonten mendung ingkang angen danu wonten sak nginggiling griya. Banjur calipun mendung ingkang angen danu kala nyarengi putra jengandika tetega-teganipun wekdal menika murca saking ngembanan. Wala tongger Sophia Amarah Alu Amah lan Mutmainah. Kowe tak kon jaga putraku lho kene ngomong kok sampe makmu dhewe ngerti to kowe. Iki mau depan. Lho kene ngopo kok putraku nganti murca nang omah. Godhong iki awet men gak gogrok. Iki sing siji ki urung peyok. Iki mau kaya meneng ngerti to putraku iki mau putraku. Godhonge kok awet men. Ayo terus. Sekali lagi. Ayo lagi piye iki lho meneng wae. Kowe ngerti to le. Ngerti nek anakku anak titipan lho kok iso ilang. Sophia Amarah Alu Amah lan Mutmainah. Ngerteni ana nggih. Putraku kabeh mono kabeh tetelune kae putra titipan. Kamangka bakal dipundhut ramalane ibune. Banjur kepiye lek ku matur nggih. Aku ngerti. Yen to kowe mau kabeh sing tak kon jaga ki putraku rak ya kowe. Kok ya kaya ngono. Ngapa kowe lho? Aku arep matur karo kaki legeye. Kaki legeye kaki. Aku kembali ini. Kene. Matur. Kaki legeye. Nen legeye kepriye. Kaki legeye. Kepriye ini. Sik to wis. Lehmu nangis tak aturi meneng. Engko nek nangise kakean niku ya jenengan dadi rupane tambah elek. Kaki legeye. Piye. Ngene. Anakmu kae lho ki. Kepriye? Anakmu ra kon jaga karo putraku papat iki. Ora luput. Sophia Amarah Alu Amah lan Mutmainah. Banjur. Nanging putraku tetelune kabeh mau murca. Anakku ilang. Iya. Nene lagi ya. Piye ki? Kaya kedodok rasane atinipun Kakang bareng krungu pawarta. Siadi ngandhakake yen to wektu dina iki putraku katelune murca saka ngembanan. Nene lagi ya. Tak Piye pengen kaki? ngerti. Bocah katelune kae dudu putraku lan dudu titise Siadi. Mung bocah titipan. Kok nganti dheweke murca ndak kira ing papan kono pun Kakang lawan Siadi bakal nampa pidana. Ya. Mula saka kuwi lho ki aku rak ya wedi yen mengko ramalane ibune mundhut kang putra awake dhewe rak mesti entuk duka to ki. Saiki ngene wae. Piye? Pun Kakang jedereng wong lanang sing kudune bisa tanggung jawab njaga ngreksa keselamatane. Wektu dina iki ndak suwun kanthi banget. Aku tak budal makarya goleki langesi anakmu katelune. Siadi ndak aturi manjing nang sanggar pamujan meminta menang nugrahaning Gusti. Kaya ngono ya ki. Aja pati-pati jugar. Yen pun Kakang durung jugarake anggone Siadi. Kaya ngono aku njaluk pamit ya Sowan-sowan tak kaki. pacestoni. Sophia Amarah Alu Amah lan Mutmainah.
Kene ndak atur nyaket marang pun Kakang Pengeropo. Maju. Maju. Aku tak takon pitakonku iki wangsulana kanthi cetha, aja tedeng ngaling-aling. Apa ya bener anggonmu njaga kadangmu katelune ing papan kene kadangmu katelune murcaya ilang saka omah. Bener. Banjur tanggung jawabmu ana ngendi? Tanggung jawabmu ning ngendi? Iki aku takon. Iki aku takon. Sopiah amarah alo amah. Sopiah amarah alo Mahmud Mainah ning ndi mau? Sing cilik dhewe sing tuwa dhewe ning ndi kemu? Kene. Kene. Iki sing cilik dhewe ning beler ra umum. Meneh. Loro. Loro meneh. Ora krasa. Iki nek tak keprukno sing di omah tombok, Mas. Oh iya. Sopiah amarah alom-alom. Iki sing kudune tanggung jawab ki kowe. Kowe. Kowe, uga kowe. Durung. Endi sing cilik dhewe ning ndi mau? Iki sing kudune tanggung jawab kowe. Kowe Sopiah. Aja mung enak kene maju. Maju. Aku tak takon. Kabeh bocah papat njogo bocah telu ora bisa. Kebangetan leh murid. Ing wektu dina iki tak jaluk kanthi banget. Sopiah amarah alomah lan mutmainah. Ilange kadangmu. Katelune kuwi jalaran saka kowe. Saiki ning ngene. Aku njaluk dharma bektimu marang Kaki Legayah. Kowe kabeh ndak aturi jengkar saka palenggan goleki ilange kadangmu katelune. Aja pati-pati bali ana ing pangarepane Kaki Legayah yen durung bisa gandeng marang kadangmu. Mangken tak pestoni biar bisa bagus. Tanah Pulau Jawa iki ora ana loro, uga ora ana telu. Yo mung sawiji aku sing kena darani Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kaya ngono ya. Bali saka Diwong Gedhe Dhuwur. Saka ngendi papan padununganmu. Hei! Ing papan kene yen kowe tambuh marang aku sak lumahing jagat tak kurping langit ora ana loro, ora ana telu mung siji. Jejuluk Kaki Legayah ya dalang pangruwat kang dadaranku. Kaki Legayah Ana paran. nyiras pantes kebeneran kowe bisa adu arep karo aku. Iya. Yo ing papan kene aku kepengin nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ana ing tanah Pulau Jawa. Jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kaki Legayah Ana paran. haning yogin iki dina aku wani mlebu ana ing desa Ploso kene. Ana pawongan sing jenenge bapak sing kena darane bocah unting-unting. Ora lupa. Haning yogene sakwise tak tadah kala mangsa ora gawe tentrem ayepe sak jroning guwa gar. Kaya ngono ya. Kaporo gawe sangsarane sak jroning guwa garba. Rasane panas, pedes preh kuwi apa sebabe Kaki Legayah? Sang Sri Bathara Kala ya kembang kami jaya. Yen kowe kepengin mangerteni ndak wenehi sejarah. Bocah katelune mau kedono kedine uga unting-unting kae wis dudu Atmaja putrane Bapak Muhammad Qasim lan wis dudu putrane Bapak Yainal Arifin meneh. Nanging wektu dina iki wis dipasrahake dening Kaki Legayah ya dalang pangruwat wong kang kaya aku mula yen kena tak jungkranan ning aris becik balekke utahke anakku katelune ning pangarepane Kaki Legayah. Kaki Legayah Kepriye? sugih kendel bondo wani. Ayo Kowe wani njaluk putramu sak jroning guwa garba. Apa pawitanmu? ing papan kene nganti ora kok balekake putraku katelune rawi-rawi rantas malang bakal tak putung Bathara Kala. Umpama iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Jaluk tetebusan minangka gandine putramu. Apa ki sago minangka? Yen ing papan kene kowe duwe bebono, kowe duwe penjaluk. Yen tumung Mas Picis Raja Brana, sandangan kang sarwa gumebyar. Kaki Legayah saguh ngudanani sing dadi bebanmu. Coba blakake nang pangarepanku.
Kaki legeyek ana paran. aku ora njaluk Mas Picis Raja Brana. Kaya ngono ya. Umurune lawan lintang rembulan piye ora. Apa meneh Sarwa kang patih gembebar. Ayo. Rene putramu Kiraga sing kekantilan nyawa kepadangan sukma. Minangka gandine raga sing kekantilan nyawa kepadangan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih telu cacahe. Iya. Kuwi sing kapisan. Sing kaloro beras terung fitrah bumbu pawon sak cukupe. Sing angka telu mori putih telung dedeg telung pengawit. Ora iso ora sore yen kaki lagi sakuh ngujudi penjara Seribu Tara kala gelap sayu to putramu bakal tak luarake iki lagi. Hei, tolong kalo. Yen kowe duwe bebono to duwe punaki raga sukma beras pitra sauba rampene uga mari putih telung dedeg pengawe ora usah dadak kesuwen. Ing papan kene utahke anakku mundura sak jangkah tampanono sing dadak jubana. Watokno watok. Kene. Mereka jejer mriki. Nggih, kene Dik, mriki Dik. Telune ya ki. Jalaran anakku tetelune kae mau kalungan janur kuning kaki lagi. Iki kedono kedine iki usi unteng-unteng kita jlagur. Kaki. Nene lagi ya. Piye kaki? Lalakon iki damar mancung cinupet cukup wong semene wae. Muga-muga anggone awake dhewe momong marang putramu Kateline bisa selamat nganti besok prapteng delahan. Kaya ngono ya kaki. Kae tak jawab. Kok ya. Ono penjagaan terus kaki. Heeh. Santi sawetara. Bapaknya ditimbang juga, kali bapak itu. Oh bapak ini kok, ini terbalik. Mas, ini kok bapak ngastos tunggal. Ibunya mau pun tinggi. Masak nih. Pitrae sing tunggal. Bu. Pitrae, lek selamat bocah cilik kok gawa semono gedene kok bentayangan. Nah. Ibuke sing. Ibu. Ibuke sing kalih niki wau. Nyotinge mengke Bu, fokus dulu ke ruwatan. Nggih, ruwatan rumiyin Bu. Tak aturi macing Mas selamat nggih. Madhep. Ngeten mawon Mas, kamerane ketok mun. Nggih. Nggih. Ajurene Dik, jenengan mundur sithik. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Soe Ibu. Ing mriki kepareng kula badhe miterang menawi mboten sisip anggen kula nyawang ingkang sowan menika Bapak Muhammad Khosim, Ibu Eni Rulia Pujiastuti. Kalian panjenenganipun Komas Yainal Arifin, Ibu Erna Tri Lestari ingkang sowan. Lah, wonten wigatos menapa Bapak Ibu kalih keluarga menika sowan teng daleme kula ing wekdal dalu menika. Ingkang kaping sepindhah kula talang wakilipun Bapak ingkang kagungan hajat. Oh nggih. Inggih sepindhah menika badhe silaturahmi. Ingkang kaping kalih. Oh nggih. Badhe maringi bebungah kagem kaki legeyek dalanine legeyek. Kados mekaten. Bapak Soe Ibu, ing mriki jenengan sowan silaturahim kaping kalih badhe nyuwun mangsul putra Jengandika. Nggih, kaki legeyek. Sarta paring bebungah utawi paring tebusan dumateng Atmaja putra Jengandika ingkang rikala semanten kaparingaken dumateng kula. Nggih, kaki legeyek. Nggih, cetha gamblang Jengandika matur. Ing mriki saderengipun putra Jengandika kula aturaken kepareng kula badhe nyuwun pirsa. Sampun ikhlas paring bebungah utawi paring tebusan dumateng kula sak keluarga pun ikhlas. Nene ke bapake Bapak Yainal Arifin nggih ikhlas maring ke bebungah. Nggih, tak aturi nampa nggih. Ayo Mas ditampane.
Wangsul dumateng jengandika Bapak saha Ibu. Saderengipun putra jengandika kawula aturaken Nini Legaya tak aturing nglukari janur kuning ingkang kaparingaken kaagemaken putra jengandika. Nggih, menika ingkang pawestri. Menika sing kakung tak paringke Bapa, nggih. Ingkang pawestri tak paringke ibune. Nggih. Ingkang setunggal amit nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tak paringke ibune. Bu, mangke nuwun sewu. Janur kuning ingkang kula paringaken dumateng jengandika menika mangke degek ngandhapipun anggenipun Kang Putrasari. Niki sing kakung didegekke nggih sing kakung sing ibune pawestri degek ngandhapipun anggenipun Sari Kang Putra. Nggih, ibune nggih kados ngaten. Sak suwene sepasar dina, 5 dina suwene. Ngoten nggih, Bu. Mangke nek mun 5 dina ampun dipun tilemi putra jengandika tetiga-tiganipun wau mangke terus jenengan bucal. Ning saderengipun jenengan bucal ngeten. Dipun syarati mengke nek guwak janur kuning niki mengke ampun teng ngarep omah utawi teng dalan. Mengke nek dilangkahi jalma menungsa triyang lumrah mesakake tiyang sing langkahi janur kuning menika. Amargi wonten reget ingkang dumunung saking jiwa lan ragane putra saha putri jenengan. Pramila mengke dipun bucal wonten ing lepen. Nek cara Demak ning kali, ngoten nggih Pak Bu. Lah syarat-syaratane ngeten. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Ora guwak-guwak janur kuning, guwak sengkalane anakku kedono kelawan kedini, Bapak nggih. Muga-muga selamat ora ana halangan suwiji apa. Ngoten nggih, Pak Bu. Nggih, mengke terus jenengan bucal. Lajeng ibune ingkang setunggal kagungan putra setunggal, mengke diniati ngoten bismillahirrahmanirrahim. Ora guwak-guwak janur kuning, guwak sengkalane anakku perawan jelagur. Muga-muga selamat ora ana halangan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Nggih, nggih. Gandeng sampun cetha tur gamblang. Saderengipun putra jengandika kula aturaken dumateng jenengan, kula titip peling sing pungkasan, Pak Bu. Gandeng rikala jenengan masrahaken putra jengandika dumateng kula ingkang angka rumiyin panjenengan paringi asma putra jengandika Tajus Sarop Ahmad saha panjenengan Salma Habibatun Najwa. Ing mriki ora ketang sepisan jenengan timbali, jenengan celukke. Nggare anakku Tajus Sarop Ahmad Joko Jelagur, ayo tak jak bali. Wiwit bapake nggih. Nggare anakku monggo. Nggare anakku Tajus Sarop Ahmad Joko Jelagur. Dalem, Pak. Ayo tak jak bali. Nggih, Pak. Ingkang pawestri, Pak. Nggih. Nggare anakku wedok Salma Habibatun Najma Perawan Jelagur. Dalem, Pak. Ayo tak jak bali. Nggih, Pak. Sampun. Ingkang Ibu nimbali kados bapake wau. Ibune nderek nimbali, Bu. Nggare anakku monggo. Dari anakku, ger anakku. Tajus Syaraf Ahmad, Joko Dwegur. Dalem, Bu. Ayo tak jak bareng. Nggih, Bu. Ger anakku wedok sama Habibatun Najma, Rawan Jelagur. Nggih, Bu. Ayo tak jak bareng. Nggih, Bu. Sampun. Ingkang pamungkas kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Yainal Arifin Ibu Erna Tri Lestari tak aturi nimbali putrine. Ger anakku monggo, Pak. Ger anakku nama lengkap Ataya Rafani Azhara Perawan Jagur. Dalem, Pak. Ayo tak jak bali. Nggih, Pak. ibune nggih ngaten dipun timbali Bu putrine. Ger anakku wedok Ataya Rafani Azhara Perawan Jelagur. Dalem, Bu. Ayo tak jak bali. Nggih, Bu. Sampun paripurna lukar saking sambikala. Tak aturi sungkem salaman kalih Bapak Ibu. Nggih, salaman kalih Bapak, nggih salaman kalih Ibu, nggih. Sampan manggone teng tengah, nggih. Gentos jenengan genduk tak aturi salim sungkem kalih Bapak. Ayo kana. Salaman kalih Bapak jenengan, ibune jenengan. Madhepe mriki. Nggih. Nggih. Setunggal mbaka setunggal ing mriki badhe loro, Mbak. Nggih. Setunggal nggih, mriki riyen nggih. Mangke nek mun kula selawati ping 3 terus jenengan cabut ngoten nggih Pak Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim kanthi ucapan selawat ingkang badhe kita waos. Mugi-mugi hajat joniyatipun
Bapak Muhammad Hasyim sak keluarga tansah mangke keberkahan gulujengan keselamatan. Dipun paringi bagas waras panjang umur, dipun tebahaken saking balak saking Gudha Rencana punapa kemawon, dipun paringi rezeki ingkang halal kathah melimpah tur barokah. Amin Allahumma amin. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu ala Nabi. Tarik Pak, tarik. Tahan. Konjuk dumateng panjenenganipun Bapak Yainal Arifin pamungkasing adicara ing mriki saking warga kita keluarga sak kontrah ngaturaken mugi-mugi sak keluarga njenengan tansah dipun paringi berkah dening Gusti ingkang Maha Agung. Mangke rahayu widodone sekolonel ing sambikala selamat wiwit awal ngantos akhir boten wonten alangan rubeda punapa kemawon. Amin Allahumma amin. Sangga dipun paringi umur ingkang panjang, rezeki ingkang kathah melimpah tur barokah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu ala Nabi. Tarik Mas, tarik. Sampun monggo sinten kudur Bapak. Sampun paripun nggih alamat kaliyan Bapak. Monggo sinten kudur.